yo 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 yo. Loh, asin iki sampean sing ra manut aturan. Aku kan tapi ungu lho, seragammu ya ungu to. Kok gak to? Wabak maron bulak to, Mbak. Tak kira lek ungu lho. Ade melek. Sampeyan wis sendiri dhewe bae lho. Iki lho, Mbak. Ya Allah. Wah, iki langsung kenjaran to. Ya sik no, dia menyampaikan salam-salam dulu no. Oh enggak, nanti dulu.